Apa iki satenane takdirku sing jamake mung sliramu beta ati betonan ya karo kowe wis kadung mati rasamu nimas rungono tangisku paci kowe lunga saka atiku paribasan ranggane arene dik lintang ning angkasa kowe ngarak ngopo kowe tega gawe loro 1 3 5 gawe loro marang tresno Mas Riyadi makasih ya iki wis dalanku warisane wong tuaku sepurane yen gawe loro hatiku. Oke. Saya tidak tahu deh, yang penting kita bersama. Pupu sing nelongso. Tak kira wis rampung lho. Tak kira dina Minggu. Jebul dina Setu. Tak kira lagu. Tak kira menantiku. Jebul cari yang baru. Tak dundung hasil. Iki lagu buat super to. Aku ya ora pati ronto-ronto lho. Neng ngopo sikapmu saiki wis beda kowe ninggalke aku mantenke wong liya apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ning pinggir segara. Tresno ada cinta putri Indonesia artis di profesional musiknya kita kerja bareng di dekorasi motor 92 yo
Apa iki satenane takdirku sing njawake siramu beda ati beda mande iya marang tresno sepurane yen gawe loro atimu sepurane yen gawe loro atimu he he ha ha